anu kebomangan gadung ngene joget kur gelo gelo ora kok berguyang acan kaya ramane terus nggo penuku kowe banu ndak takon kasen kela ora peduli ora nang ya kamu wis ora teni ono jor nape dilatih sikile dhewek bae ngono peduli ora deseng apa ora nanggaran dia oh bojone babaran ya ngono dicel dhewek ngongsrong dhewek mandut banget nyengok kene mlangan kon gelet pangan ya gelet pangan dhewek kalah ajan pepasi abis sebelah abis ono aku besaran ngesuk ya tokna gobet kamus ono gelasahan langgar wedhus apa sabar sebelah wis rasane wis ora karo-karuan ora kepenak ora go joget Menyana po
ya. Biar betul besar. Ora anu kebone geri-geri. Ya ora go besaran apa.
Oh, bocah-bocah cilik boleh nonton tapi ora oleh dipraktek nang ing omah mengkoyo ndo. Oh. Oh. Nun sewu ampun sami ajrih nggih Ibu nggih. Niki kangge selingan samantawis debusan. Jejantara ingkang rame mangke dalu nggih. Ingkang rasa mirsani monggo. Kondha mriki malih.
Pangapunten niki ginanding wekdal nggih. Niki kula biasane nek ten mriki